Podang kuning umpama selendang biru. Jeh, gendeng latar kepanjenengan Bapak Resti Mas Bambang. Kangge Bapak Resti Mas Bambang. Sugeng kaya ditiban. Mas Tejo, atur salam dumateng panjenengan Pak Kades Gondang, Mas Tejo, Pak Kades Gondang, angsal salam saking Mas Tejo, saking London. Edo berangkat teman Edo. Eling diselenumi wale. Adik. Golek isin tak sayang. Mobet. Iya piye, Dik? Angkotku goleki. Saiki petro. Esok awak nganti bengi. Bat, kudu tak nangis ya gini. Nanti liyo kang nyaman. Tak pengingin roh aku. Kleang-kleang tak sawang mencok ning apa. Banget temen uripe ini ya. Kekencengan tak rindik saka katene. Sarwi ngoceh anggone ngale pencroan. Welak kae tak suwun baca ngecek Ora Mas. podang kuning tenan nggih. Nggih Mas. Agawe atiku pusing. Celeret ireng tak sawang tambah manise. Bunga yen lakon nyanding slirane. Bakal atiku kebimbang liyan. Ora arah to selendemane penak kok. Si podang Ya Dik, agawe ati kepratan. tobat. Iki nang mentolo ninggal banget. Mandang atiku tansah yang duduk tak senangi sun pikaputing pedhot. Umpama aku rawati dosa Lapo Dik? lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo. Umpama aku ra duwe rasa, aku lila kowe gandeng wong liya. Ora kae ra sida kok.